Wis sombong ibu. Malah lho. Kok lemu ya nek dulu. Lemake. Sampeyan nyuwun pirsa ibu-ibu sing lenggah kae. Kae wong piyayi nun para putri Mas Dalan. Nggih. Nek dudoke piyayi putri lemu ki dudoke yen pikirane jeneng atine ayem. Nggih. Lemu? Iya. Tur ora guru-gurine Mas ya. Ya ora mungkin apa kok menes. Iki lho itu ahli tirakat. Sampeyan iki piye to jalure Mas? Aki ngetokke nek mu ngopeni. Rasa ketoknya iki gede ketok sih. Lah mulane lah nek aku kuru ra yo wong ra yo mesakne wis bojone kaya ngono. Kurusi sing wedok kurusi san. Kaya ngene kok sing yo bersyukur duwe bojo lemu. Kok pakan sithik yo lemu. Iki lemu tapi keren. Besok nek awake duwe anak dijenengke aku ya, Dok. Dijenengke Kelut. Kelut. Kaya gunung Kelut gedene tur duweni kawibawan. Anak iki nek duweni kawibawan iki ngumpul-ngumpuli gunung Kelut. Soale anake jenenge Bledek. Kok iso Bledek? Kowe iki ora sembrono. Bledek iki nyapa Mas? Nyapa lah nek aku karo iki wis pas kok. Duwe anak kok mau sok awake ditundas nonton. Mas kawine iso tak tundaske sobun ya, Dok. Engko anak pertama tak jenenge PCE. PCE Kusumo. Tapi anake coba sih aja PCE Kusumo. Anake besoknya dijenengi Bledek. Tapi Lantas kuwi. rombongan CBT. Ya, elok wis mana? Tentang kelut nek barang iki. Nggih. Masalahnya Gini. Oh iya, kowe pang ngono to. Oh, Pamintaku sing tak gandeng sikile kaya iki. sikil matamu. Tangan sikil matamu. Bulat. Iki nek nesu malah repot lho. Nek bojoku nesu. Iki meneng terus sare. Lah iki bojone masuki mekrok ngene. Masamu karapmu kok iso. Kaya apa lho, Pak? Aku iki banyak sayang karo sampeyan. Nimasito asik. Bojol. Ora. Kadane cuci ya. Tak wero aku bojol. Kok mbok Iki lho nek aku koyo menjadi perasaanku. Kowe gobodi ya. Bagus. Mas Rodoki, bojo cilik iki golek-golekane penak. Nyapa kowe bojomu kok? Ndak ngomong. Bojol lebo kok ora beda. Bagus. Aku sakit hatiku. Loro riksa. Sakit enggak harus sakit. Ben loro sing Kayak ngono lho, Mas. loro sing mat sing nyang. Pengkhianat. Kayak ngono lho. Kurang ajar. Kayak ngono ya tresno lho, Mas. Mas Rutut, yen nate mirengke gawe Pak Yai. Nggih. Garwa kuwi sigarane nyawa. Wanita kuwi wani ditata. Jurnalika kuwi mbok suwun nggone wong tuwa. Kuwi yo tetep dilandasi kanthi ati wiwitan saka tresna. Terus saiki mbok sia-sia, mbok tunda-tunda, mbok undha-mana. Jur kurange apa? Jur saiki sing dadi perkara ya apa? Aja mbok gawe lara, Mas. Kuwi wanita duwe lara. Nek kowe ora tresna, titikno ning bali desa. Lah iki nek dene bali desa mati pek kami tuwa. Ayo kami ngomong. Bojomu ndak istimewa. Ternyata lebih istimewa pasangan saya. Istimewane nopo? Gak ada HP. Itu belas. Ora apa-apa. Wis aku pokoke Pak Dalan, aku sesuk golekno bojo iki ya Pak Dalan. Itu tiba Apa? Buluk. Pasang mangan tono. wanita. Ayo lo
Konon. Ora tak rayah nek kancang iki. Ora iki dhewe-dhewe rupa gowo-gowo. Rego nggo rupa. Lah yo iki tunggale kuda nek jenengan mau. Koyo Kaya apa? koyo ulo. Wong kene wis katut rungkut tansah teruntungan. Saya Tangan lo tak pijek. Bisa beda iki. Lah nek aku ki lho, bolak-balik padha. kuwi sing diarani keluarga yang kurang kreatif. Nanti keluarga yang kreatif bojoku mungkin akhirnya ki sampe duwe anak koyo lole. Iki musuh. Wong edan. Aku gandrungan kok. Oh, tadi awakmu malah cara awak tak gandring. Gandring diserekel aja. Saya biar kata Sampai mau ke sini dan mampir di mana bubuk tengku Dik. saya pupuk di hotel dong mas. Oh, sampai tahu. Sama Tak kirimi setikmu mbok dah. Iya saya ampun saya. Hampir mbok dah. Semua. Sing terakhirmu tak tumbaske spaghetti karo hotdog. Semua kok sampun lama. Alon. Hodok iki alon. Lah waktu gawe spaghetti kok Hodok iki alon kuwi kucul iki. nyapa? Hoti apa? Panas. Dok. Andre. Nah, berarti mangkren sing anjir. Lo karo. Sing papat kan. Sama untuk hubungi hotel, mangenan, pingpong ya, pingpong. Kok pengen banget ang kemarin yang aku nih Aku baju pengen mau suara. apa Aku pengen suara. Ini apa to iki? Kok saka gono iki ngapa? Wis manut to bojomu kae lho. Mana kalau cakep nih bojone wong iya. Moto aku nyawang kono ning atiku nduk. Tetep nih kono. Jadi kono. Weh, iki paribasan rumput tetangga lebih jadi yang ono kowe lho. Kudu kowe rumpute. Wong iki semangat tekan ngendi-ngendi. Gajah iki sandut ke gajah kok makan sapi. Bayang bojone gajah. Gajah. Apa ini? Tiba-tiba mau. Tadi mau. Elsa. Mas Bodo, bojo suarane apik kok ono disio-sio lho. Dudoke rasa tresnaku sama rusakku kok nek kenang-kenangan di ben awake dhewe iso urip ayem tenan kok iki iso harus. Ya aku pasti seperti kopi. Oh, ya segore dibayar. Segore. Kamas. Piye, Dik? Umpama aku dadi gamelan sontong sampeyan dadi apa kah? Iki kowe ngejak bebas sampe nak iki. Cek piye-piye itu dulu. Ini kayak siap berarti yang siap gitu. Piye kayak sedih di rasa murah. Bahasa murah. Upama sampe dadi slentem, aku dadi rancakane lho. Slentem kayen tanpa rancak ora iso muni. Wong dene kowe tresnaku lan tresnamu iku kudu nancak karo slentem lan rancakane. Iya mas, yang dadi gome kamas. Yen sampean dadi gong aku sing dadi gayore. Gong kae iso muni yen digandulke ana sak ngisore gayor. Mula dene kowe tresnaku lan tresnamu gumandul kowe tresnane gong. Mas, Umpama aku dijidol. masa juga. Jejer sing bener. Aku tak berarti sing nduk ya. Iki tak lebih. Alicia Sijol. Terus apa? Kelulunan lho kita. Kemandi. Ayo kowe mau lali kok piye wis gak kali ngene kok. Datang kenggang salam
jan kaya blante karo peduse. Pedus piro? Wih, pedus piro apik nanti jane. Ayo bilang sampai kaya sing diwedhus ngono lho. Apa dhisik sama sing diwedhus dah sing kae srindile. kok sering Yang cerdak tansah mulai. Ya, terakhir. Nggih. Dados Kyai Sepuh nggih jemenaki. Nggih. Kanca-kanca kaniman nggih sok laras wonten gending-gending geguyonanipun. Nggih. Kesanipun sami ruwatonipun nggih Gus. Leres. Inangke pedhane kaliyan
sedaya kecakup. Kecakup. Nggih, nggih. Sinten iki, Bos? Mereka 1 2 3 4 dereng sedaya. Oh gitu. Nah ini. Dua. Siap. Mbak Marfuah dan Bapak oleh Marinas. Pak kalau Marinas ya ini maksudnya. Mentok apa? Wes. Di guru-guru mau jalamu sing guru-guru. Nah. Saiki pas iki rada iki sing kuri mau kaya nek sate. Belum. Tapi ora bersyukur. Gede atau gede, cilik atau cilik. Aneh lo kuwi. Aku kalau dhek semeh nyambut gawe sawetan ngomong lho. Aku sing tak bilang iki sing dhuwur iki dijikir iki lho. Udah mulai mek pegat. Malah kaya jamur gede dhuwur. Ini merdeka lho, merdeka. Jadi tidak ada tekanan dan tidak ada paksaan. Sama apa nembak, apa nyanyi, bebas sampai Kalau siap. debus los. Ini tambah Malah atraksi lho. atraksi. Apa ndak tayu? Kapan sekali sama ndak tayu? Hani. Sing kamu ndak berarti. Hani itu harapan ke depan akan selalu memprioritas keluarga. Hani ini harapan ke depan selalu Hani ini niatnya baik. Kamu sudah mari mas. Makin malam. Mungkin pusat perhatiannya selalu ditujukan kepada suaminya. Itu setiap malam Jumat pasti. Ayo kayak kotor. Kayak ini badak kok mas. Prioritas kayak Apa, Pak? Wah, ini apa sih sekolah dia? Sangkut SMP. Malam 9. kalau anaknya digowon. Kanakmu loh. Mana penjenengannya? Mana? Sing penting bahagia tuh digawe Tinggalkan percikan. Seragilan garapane nggih. Menika kita tur Pak Kupral. Pak Kupral saking Poman menika ugi rombongan kanca-kanca PKB. Tinggalkan. langsung mau aku bawa. Buku kenang. Saya rasakan nanti ini.
Dalu menika nyarengi pelestari budaya di kantor DPRD Provinsi Jawa Timur juga menggelar wayang kulit ingkang ngasta Mas Purbasmara. Wah, nggih, Mas Mas Purbasmara, nggih, iki Mas Purbasasongko. Lah, kula menika Purbasisa. Purbasisa sakarku. Lah, Pak Purbasmara, Pak Purbasasongko, kula Purbasisa menika sedaya sami dua itu. Nah, itu dipun tonton. Iki. Tasik ae, Bos. Nggih, Mas. Kula gogolan di kamane. Ayo tuh tak duwe. Kok sampeyan tetep ngancani iki? Mungkin gogolane budhe budhe. Nggih. Iko Nek wonten barani ngene Mbak Mika. Nggih, Mbak Mika barani mungkin budhe menika spesial abis sak menika dados budhe mungkin munggah langsung lakune ongke. lah lagune anakmu. Nggih, sama-sama. Iya, barani Mbak Mika. Tidak becek, pas ngebecek itu sing suluk iki sing tak. Saya ora ya Mas. Ora, iki bukan di aman. Yo kepiye-piye disyukuri surat. Pesek banget kuwi syukuri wae. Irung banget iki malah boros oksigen lho. Oh itu malah sing ngene, sing malah sing becek iki turu wae itu terus oleh Pak. Akhirnya kok asma. Ya ora dene irung ibu cuma mesotek. Lah iya kok sotek sore iki wong. Tebaknya apa Bos? Iki ana panyunan saka Pak Darno. Nggih. Pak Darno kok. Lho. mikir kan sampean iku suwe saka sinten? Sinten Pak? Sinten Pak? Mosok saking sira. Pak Susanto. Nah, itu penting dulu Pak. Kok dadi darno yo Pak. Aduh, Pak Susanto iki dulur sing Darno amro kenalan. Lah Darno iku metune Bandura iki Darno ae. Darno. Yo. Lama Pak. Apa udah depannya udah? Lah nang panjenengan yo. Pak, penjalur itu naik jalan banget bayaran. Ayo tanggung jawab cek Lembang. karena tembakane lho. Oke. Tadi kami Kiai Ponorogo Pada Pak Ibu Rahmadi. Pak Sama tadi sama ada. Sama. Kan gitu jadi nonton Sama sesuatu. sama gini lah. Sampai ada lagu. mereka di Calono mergo gede dhewe cak nyuruh mobil dhek tak macet bertanati. Nanti gak kondan kok mobilnya nyuruh. Tamiya Bang Mas. Ya foto gale mangkat peperangan ning TVRI kan. Ini kok. Mobil dhek listrik nek kok di power bank iku. Jeblok banget. Tebakan. Kita bayangkan boleh. Maka
modernisasi boleh kita ikuti. Betul. Tapi tradisi jangan ditinggalkan. Jangan ditinggalkan. Kula meskipun ngaten. Nggih. Kula ingin Kyai Ponorogo niku jumlahi kok Den. Nggih. Wong sabut iki kok yo melu. Kok mau iki gak kene Pak. Ketok-ketok ini golek jajan kalahan. Kita ini masak-masak. Oh ayo kanut ini iki wong. Nggih. Mari panjenengan kagungan unek-unek dipun aturaken Gus. Mereka mligi jumatan para pemuda. Nggih. Perhatian seperti ini itu luar biasa Mas Jo. Lah ini Artinya kita berharap bahwa semakin ke depan, karena Ponorogo seperti yang disampaikan wakil dari Ibu Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur, Ponorogo ini merupakan kota budaya. alhamdulillah. Konten-konten budaya seperti ini ke depan apabila ditingkatkan tentu akan meningkatkan segala macam yang terkait UMKM, gitu. Bakul jlobong anti alor macam Solo wis ora umum. Nah, seperti ini kira-kira akan membangkitkan ekonomi dari sisi yang lain. Jadi Konten-konten itu harus konten kreator itu. Konten budaya, maksudnya pagelaran-pagelaran budaya. Kontennya malah jeding. Kesannya pun genepi niki Gus. Nggih. Monggo. Mungkin dibanding kula kali Mas untuk menapa nggih kado keluarga besar Provinsi Jawa Timur. Siap, luar biasa. Apa Dok? Puspita Malam. Dan Puspita Malam. Oke, siap. Nah, iya. Ketika Kali musik. Fandi sama Alhamdulillah banyak kegiatan. Iya, walaupun beliaunya ke Bogor, tapi di rumah itu beliaunya Kantor. turu. Oh, prabotnya kok niki kok. Tapi kok. Mungkin orang sini. Ya, ya. Oke. Tunggu sama. Penyanyi juga. Nanti Pak. Ya, berarti Istimewa. Nah, keluarga seni. Ini Koyo. Lu nanti kesampean ini. Tapi saya suara sebentar. Suara santai. Pangan opo konten. soalnya kena penyakit tenggorokan. Oh, Operasi lidah tapi lidahnya langsung balik. Tak lihat boyo. Foto dadi reso. Mas Purbo, Nggih. ing samangke kula namung nempil wonten pakliran panjenengan. Nggih. Mbok bilangipun suwan piyaki sampung Turun. khususan wonten ing pondok pesantren Nggih. Mangunan Al-Bukhari. Al-Bukhari insyaallah sedulur para santriwan santri latinipun takdim dumateng Rama Yai Bunyai insyaallah barokahipun lumeberot dumateng sedaya piyayakipun wonten ing sampung para Amin Allahumma amin. insyaallah ketemu lagi dengan pelestari budaya yang digelar dari keluarga besar Provinsi Jawa Timur yang dilaksanakan dari Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Insyaallah nanti saja mampir malih Mas. Amin Allahumma amin. Apabila wonten kadonyatur kula Joniti kalian Durina kalian Mas Jo nyuwun guming sang kula pangsami kalian sami kupat tetep boten liwat sedaya tum selamat. Insyaallah yen dadi wong sugih aja malih, yen dadi wong penak aja sok ndangak, dadi wong duwe bondo aja sok pamer dodo. Insyaallah sedaya titipan amanah dipun lampahi kanthi kasdayanipun. Amin Allahumma amin. Lakon sagelane lakon kudu tutup crita lan lakune. Terus. Terus kayak gini dong. Siap. Iya mat. Iki sadurunge ditutup ngaturake gunging manupun kegiatan sinergitas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur kerja bareng karo DPRD Provinsi Jawa Timur Pak Iqbal Pandi. Muga-muga ndayani berkah kanggo kabeh ya Nduk. Ya Pak iya. Kumulun Bathara Wulu Manjing Sanggar Pamelengan dereke ngobong dipun lho. Ayo mantap dereke.
Gantang